Wong lara nanti nangis kok. Agus. Ini tang rumah, Cak. Kayak tang deh,
Ya telu wis apa-apa to lho kowe. Oh, pedah apa-apa lho Mas. Nek apa telu yo apa-apa. Wis mobenge ta lho edung jene ne. Wis ta bareng bareng ngulon. Ngulon kowe etan di padang etan, etan kowe wis koyo etan. Mari nek ora kondang kan nang tebir. Kae lho sing ngom. Amin. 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 Arep munggah kaji kok.
Jadi lebih yang gunung sana.